Detik-detik Febri teko merem. Suaranya rano, sun motivasinya. Iya. Oh iya siap. Temanku. Jam 8. Iya. Jam 8 nang kene lah. Temanku Rene dolan Rene. Oh, arep minum. Boleh enggak? Iya, enggak iki oh caca sik nang kono dhewe privasi kok. Oh iya. Kok tak jake nang kene lho, ngobrol kene. Nggih, siap. Ma, ma aja ngerum. Kalian ngerum-ngerum. Cek nang kene lho, ngobrol kene. Masak apa pen nang kene aja. Oh, jare kan ngeplak. Ngeplak wis. Wis, tidak ada ini gedak mungkin. Ayo gak nang kono, nang kantor ya. Ayo, turun no. Alhamdulillah jare lo. Oke. Okay. Oh, di filter lah. Aku gak oleh filteran lo. Filternya sing di gak ero aku. Oh, le filternya sing di biasane. Ora. Mungkin lo gak apa. Nek mabuk nang kono Mas Dewek. Caca nang kono nang rum ya? Hei, yo nani yang keloro ati yo. Mbah Mol. Ayo nek no, cepat mburi ae. Kae celun. Iso turu jadi. Cing di to filtere. Ya wi. Pilih. Oke. Es lek pecah-pecah kok lek. Eh. Ayo. Tasnya bapak ndi? Nani ya. Lan jalurin buri langsung nih kan. Lorati. Pongnya teko jadi. Lorati. Terati kata-kata nih. Apa nyanyi? Jadi tak tahu. Wih kok ini raiku paling ayu. Ayo. Jo nyanyi ya. Lorati jancok anja nih. Asu. Minggu sesok tak vlog jolari jiramek nih nih YouTube ku ya. Aku sih. Oke, lorat yuk, bajingan, wes.